Ngadeg jegrek kekudung mendung pepayung langit ngumbara ngumbar gagasan nenggih risang Raden Bratasena kaya tugu Sinukarta tegese kaya reca datan mobah datan musik kasikara ing batin mrawasa jroning pengangen-angen ngendhaleni rasaning pamikir kekeraning ati nglayang lelamunan lam-lamen ngalela nistaning patrap sanggya para Sata Kurawa deni Ramaeka para Pandhawa ing pamrih cilik lara gedhe tumekaning pati lelakon kepungkur dadi seksi lelakon kepungkur dadi seksi kejeming ati angkara murka watake nista budine candala wong golek mulya kanthi dolanan nyawa
Hyuwang Suksma mangadi linuwih payungana marang Dewi Kunti Talibrata sumrambahe marang anak-anakku para Pandhawa. Ngger anakku Dwija Kangka Bratasena Margana Pinten kang sarta tansen ingkang angka sepisan ayo tak kanthi nderekake memuji rasa syukur marang purbaning Gusti ingkang ngakarya jagat. Dene nganti ripalungguhan iki aku kelawan kowe kabeh para Pandhawa isih ginanjar kawilujengan Bagas kang sarta waras. Inggih ngestokaken dawuh Kanjeng Ibu. Kunti ibuku ngestokake dawuh. Sumurupaya nang dina iki pun ibu lan jeneng sira kabeh para Pandhawa supaya mapan ana ing bale sigala-gala iki. Mula kudu gedhekake rasa kaprayitnan lan pengati-ati. Senadyan to para sedulur-sedulurmu Kurawa janji bakal mbalekake separone negara Ngastina marang kowe. Negara Ngastina kuwi tinggalane wong tuamu kang wis nyuwarga. Ingkang sinuwun Prabu Pandhudewayana. Aja kok jagak-jagake banget yo nang. Aja kok jagak-jagake banget. Kekudanganipun ibu marang kabeh anakku. Anak-anakku para Pandhawa Bisawa mandireng pribadi. Aja gantungake marang paweweng wong tuwa kang mus murut marang kasedan jati. Anggone para Kurawa mrentah marang ibu lan kowe kabeh supaya bengi iki nginep ana sajroning bale sigala-gala. Pun ibu bisa maca glagat kang kurang prayoga tumrap kadang-kadangmu para Kurawa. Ingkang sajake ora lega penggalihe yen to kowe kabeh para Pandhawa isih meger-meger urip. Mula ana tetembungan sedya payung sadurunge udan pupur sadurunge benjut. Ngati-ati anggonmu ngadepi lelakon iki kang sarta linambaran rasa ikhlas lahir terusing batin. Tetep nyedak marang purbaning Gusti kang Maha Kawekas yo nang. Sranane wong jaluhung betah lopo kurang kuling elinga salat jatmika yen wacana kudu manis murih sengseming sasama samane manungsa sami
lan aku uga meling. Aku uga meling marang kowe Bratasena anakku sing gagah dhewe. Jroning ratri iki kowe aja turu ya nang. Mbok menawa iki mengko ana bebaya kang tumeka marang sedulur-sedulurmu Pandhawa kabeh. Jeneng sira anakku Bratasena, anakku sing paling gagah dhewe Bisawa Ambudidaya. Supaya kadang-kadangmu bisa luwar saka bebaya apa wae. Iya, Kunti ibuku ngestokake dawuhmu. Lan aku meling marang para Pandhawa. Sadurunge kowe turu Dwija Kangka, Margana lan Pinten Dalah Tangsen. Nganggo tekad satriya tanah Jawa. Nyenyuwuna klawan ingkang akarya jagat supaya Pandhawa tansah pinayungan rahayu nering Sambikala ya nang. Paman Sengkuni paman. Dadi atur-tur miturut Hanut Sumarah
mring Gusti dene sidi miwang utama panindak ing praja adil bejo dadi bandara ora narepan mring pro abdi Paman Harya Sengkuni paman kula wonten dawuh nggir Angger Jaka Pitana animbali kula pun patih Harya Sengkuni patih sing kondang dhewe sak jagat raya patih Sengkuni patih sing kondang patih sing paling jujur dhewe sak donya wonten apa nggir Dina iki para Pandhawa ibarate iwak sampun kecemplung wuwu paman. Tangeh bisane mlayu. Lho. Liripun kados pundi? Pandhawa dinten sak mangke sampun mapan wonten ing Bale Sigala-gala. Rancangan menika saged lumampah kanthi mulus badhe kados pundi kemawon Jaka Pitana barepe Kurawa ora bisa ngrasakake mangan gayer ngombe seger turu angler yen Pandhawa isih meger-meger urip negara Ngastina kudu kula regem dadi duweke para Kurawa pawan nggih sampeyan ampun kuwatir nggih nek sampeyan badhe ngregem lan nguwasani negara Ngastina watone ana Patih Sengkuni dijamin beres-beres estu niku Sengkuni niku maha pangreka daya kok duwe kepenginan apa wae kok duwe gegayuhan apa wae pokok men nenek Sengkuni niku bakale berhasil niku bakale mening seklining ngoten Sengkuni niku maha pangreka daya ngoten kula mung kepengin Pandhawa iso mati paman nggih gampil nek niku Bale Sigala-gala papan sing digawe turu karo para Pandhawa niku sing ngerancang Patih Sengkuni kula damel saking kayu-kayu ingkang sampun gapuk sing sipate gampang kobong mangke nek sampun tengah wengi para Pandhawa sampun turu kepati Bale Sigala-gala dipun obong mesti kemawon Pandhawa bakal mati kobong ana sajroning Bale Sigala-gala menika nggih ya matur nuwun paman matur nuwun paman Harya Sengkuni nggih sama-sama nggih sama-sama lajeng niki mengke kula napa sampeyan sing ngobong Bale Sigala-gala lho mengke riyen ampun kesusu mangke mendak keseluruh temahane kleru sedaya niku kedah dipun petung kanthi jangkep diteliti nganti permati nganti tekan jroning ati digagas nganti kandas nganti tulusing tias digonto nganti cetha nganti tekan jroning nala babakan niki ora kena kesusu babakan niki ora kena kemrungsung ngoten la lajeng sing sampeyan karepke niki mangke ampun ngantos kula napa jenengan ingkang tumindak ngoten menawi kula napa jenengan sing tumindak nek konangan karo aparate negara saged kotor asma kula kalih jenengan lajeng kersanipun kados pundi duit sakniki niku kuwasa ngoten sampean wani napa mboten ngetokne duit
kanggo ngongkon uwong supaya ngobong bale si golo-golo. Kenging winastan nabok nyilih tangan. Wani napa mboten jenengan? Wani mawon, pinten kula kedah ngetokke biaya. Nyawane Pandhawa niku larang, ngoten. Cara duit sakniki pergundul niku digawe 5 yutonan. 5 yuta ping 5 ditambah ibuke Kunti Talibrata. Jenengan wani napa mboten ngetokne duit 30 yuta kanggo mateni para Pandhawa. 30 yuta ki duit apa? Kecil nek kagem sampeyan. 30 yuta nggih, murah niku ramene kaya kene kok. Kula kedang ngetokke 30 yuta kangge mateni nyawane para Pandhawa. Nggih, wantun napa mboten? Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Langsung kula bayar kenceng, kula bayar kontan. Mboten utang, mboten semaya. Niki wonten arta 30 yuta kangge mungkasi nyawane para Pandhawa. Kula mboten njaluk lho. Mboten. Niki sing ngongkon kula, amrih Pandhawa bisa tumekaning pati. Niki tenan. Nggih, deal. Kula tampi nggih. Nggih, mang tampi. Ingkang baku Pandhawa saged dumugi ning pralaya. Nggih, gampil niku. Lajeng benjang kapan? Benjang kapan bale si golo-golo papan turune para Pandhawa saged diobong paman. Tenang. Sampeyan nunggu kemawon. Sampeyan nunggu leyeh-leyeh karo jagongan. Ngaten. Sampeyan enteni benjeng-enjing barengi jago kluruk. Para Pandhawa sampun disiarke ning masjid. Mekaten. Nggih. Lelayu. Ngaten. Para Pandhawa. Niku benjang-enjing barengi jago kluruk pun mudyar nyawane Pandhawa. Nyumbangakaken paman. Kula ingkang badhe ngreka daya murih curnaning para Pandhawa ingkang atos-atos paman. Pandhawa kelakon mati. Jaka Pitana dadi ratu ana negara Ngastina. Wong penake bola-bali ora kaya Patih Sengkuni. Modal abab wae wis entuk 30 yuta. Kari golek pembunuh bayaran aku. Kari golek pembunuh bayaran kanggo ngilangi nyawane para Pandhawa dina sak mengko. Hei! Ya. Hei! Apa nyoto?
ayo tidak tangkap dening manungsa ya Ya. Ingkang triprakara kudu kalawan bejo kang sarta kaning pati mung kutuk mita mung termangga koni Bi. Hi, oh, hi, oh. Oi, hi. Yaksa gora rupa ore sedeng nalendra yaksa alalaku kang malwaya ingkang gambira marang ngise siyung metu Prabawa Gura mawaklian Ditya Durbala harasa Purun Cana wonten tinimbalan ingkang adhawuh Raden Raden Harya Patih Sengkuni kowe isih eling karo aku nggih taksih panjenengan sing gawene menehi pedamelan kalian kula menehi job dateng Purun Cana ya bagus kowe apa isih dadi pembunuh bayaran taksih lakar namung niku ingkang dados pedamelan kula Raden Patih saiki ngene ya aja seru-seru aja banter-banter dina iki ana proyek napa proyek pembunuhan ngono utawa proyek ngobong omah sing dipun obong sinten lan dateng pundi tangkemu aja banter-banter iki wewadi cara basane saiki rahasia ngerti ora kowe
Nggih, nyuwun ngapunten, nyuwun ngapunten Raden Patih. Gaweanmu dina iki ora abot, Gaweanmu enteng yen adat saben kowe tak kongkon mateni musuhku, adat lupiya kowe tak kongkon mateni musuhe Patih Harya Sengkuni. Ning yen iki kowe mung tak kongkon ngobong wujute bale si golo-golo. Bale si golo-golo. Iya. Perkara sing ning jerone bale si golo-golo kuwi sapa kowe ora perlu ngerti. Merga kuwi wis dadi urusane Patih Harya Sengkuni. Sing penting kowe mangkat ana ing bale si golo-golo, ngobong bale si golo-golo. Nek nganti iki mengko konangan karo aparating negara, aja pisan-pisan kowe nyenggol jenenge Patih Sengkuni. Nek kowe nganti nyenggol asmane Patih Sengkuni, aku nganti diceluk karo aparating negara, nyawamu sing bakal dadi totoane. Ngestaken dawuh. Lah, saiki kanggo perkara ngobong bale si golo-golo, kowe njaluk bayaran pira? Pun to mriku kula kali jenengan niku pun langganan. Kok sik ta kowe iki nek ora ngarani nek kurang ora apa-apa, nek kakean iki lho. Pun sak paring-paring jenengan, tenan. Nggih. Iki eneke dhuwit gur karo tengah yuta. Kira-kira jalan apa ora? Kakean ngobong bale tek semono kae. Lho, apike Patih Sengkuni iki ning kene iki ngono. Nek karo dhuwit ki sak-sak ngono. Sak ngekeki sak ora. Nek wis rampung sing dadi gaweanmu aja kuwatir, ora kitang 500.000 kowe tak tambahi, ngono. Sing penting kowe kudu budal ngobong bale si golo-golo. Nggih, ngestaken dawuh. Nah, iki duwite tampanono. Nggih. Mengko yen wis kasil anggonmu ngobong wujute bale si golo-golo kowe tak tambahi ora kitang 500.000. Nggih, ngestaken dawuh. Matur nuwun Patih Sengkuni sampun nyukani pedamelan kalih Puruncana. Ya aja kuwatir le. Aku iki tresna karo kowe ya. Tenangno pikirmu, wanti-wanti sing dadi welinge Patih Sengkuni. Nek nganti iki mengko konangan karo aparating negara. Nek nganti iki mengko konangan yen aku sing ngongkon, yen Patih Sengkuni sing ngongkon, kelakon tak deplok cengelmu le. Ampun kuwatir, kula mboten badhe ngembet asmanipun Patih Harya Sengkuni. Budala dina iki le, Puruncana. Kadangmu padha warahang den becik. Besok amandem baris. Baris kang pranyetna Iwa saranta wong ing Gorawati. Pinumpes iku awak Pandhawa. Hoi, hoi, oh. Hi, hoi. Wong kok gobloke ra umum. Ya pusi karo Patih Sengkuni ndak krasa. Turan duit sik pirang-pirang. Turan duit kok sinuwun Joko Pitana isih pirang-pirang kenek nggo tuku kletik-kletik.
Jare guyangan nek cah lulusan SMA anyar iki sapa jare? Satu seket ya, mau mboten saged Raden Patih sakniku napa-napa mundhak, ya ampun. Barang rakulaan lho ya ta. Gelem ya? Nggih pun wis tak nggo langganan nek penak. Nggih pun monggo lah ngono lho manut. Kaya apa jajal wangi apa ora? Gawean paling enteng ora kaya sing dilakoni karo Puruncana. Entuk duit karo tengah yuta, nggur gaweane ngobong omah. Entuk tambahan 500.000 karo Raden Patih Harya Sengkuni. Puruncana penak gaweane. Tambah selawe tanduk ya nggih, Mbah. Ngono kuwi. Iya. Mawut kang katrajang ing dahana wadya sanggep keprabon perang kang obro marakata sanggep keprabon perang kang obro marakata ing wit latalah iki wangune sing diarani bale sigala-gala. Ketitik lawange ana tulisane homestay bale gala-gala. Ora peduli sapa sing ning jerone bale sigala-gala, tak obong bale iki. Bakune aku entuk dhuwit saka Patih Arya Sengkuni. Mati dina iki kowe. Woi! Baline kobong. Mbok tangi, Mbok. Baline kobong.
Bratasena. Pun ibu ikhlas nang pun ibu culna karepen pun ibu mati ana geni murup sing baku kadang-kadangmu Pandhawa liyane slametna. Bratasena adine pun Kakang. Aku ngrumangsani anak mbarep dadi wakile wong tuwa. Slametna Kanjeng Ibu. Slametna Kanjeng Ibu pun Kakang mati ora apa-apa watone ibu nemahi slamet. Duh Kakang Mas Bratasena, permadi kemawon ingkang kareben ucul dilalap geni wonten bale si golo-golo. Wah, aja omong sing ora-ora, gocel ana rambutku sing kenceng, tak lumpatane geni iki. Kok mboten saged dangu, Mbah? Anu awakku ora patek fit iki mong. Wis kapan-kapan disambung neh ya. Nggih. Heeh, aku wis wayang tenan kok ora wae. Dah. Yo, tuwek karek mudar kakean polah. Wong wis tuwek ora golek dalan padang malah doyan jajan. Tuwek polahane. Antek gatel kabeh. Bale si golo-golo wis kelakon kobong. Aku entuk dhuwit karo tengah yuta gandeng bali si golo-golone wis kasembadan tak obong. Tegese aku entuk dhuwit tambahan saka Patih Haryo Sengguni. Lumayan, ora ketang 500.000 entuk dhuwit tambahan. Raden Patih, bale si golo-golo sampun kula obong. Bale si golo-golo sampun kula obong. Pundi dhuwit tambahanipun? Cuk. Nek ra pateni cangkeme lampor iki mesti. Ora wurunga bakale ngembet asmane Patih Haryo Sengkuni sarjana seni. Masane apa? Ndi dhuwitmu karo tengah yuta ngene tak gawane mudare nggo dhuwit. Sewaka
mijil langenira sang nar pati lampah hira alon ginarabak badaya yuwarna nira Saksampunipun lenggah ingkang prayogi duwa panemban kula pun Destarata kendhih kemrungsung ing galih kesuk panata ling kalbu daya-daya kepengin wuninga wonten wigatos ingkang pundi dene wa panemban Begawan Bisma ing Talkanda prapta wonten ing negari Ngastina mriki ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara. Ya Ngger Destarata praptane wa ing Talkanda mapan ana ing negara Ngastina kene kang angka sepisan ya kuwi tilik marang kayuwanane Brayat Agung ingkang mapan ana ing negara Ngastina kene. Muji syukur ana kersaning Gusti ingkang maha luhur. Dene kabeh pinaringan karaharjan keselamatan kang sarta kebagas warasan. Tah, ndungkap angka loro pun wong ngaturake alam oneng, alam kuwi tembung lawas oneng ki tegese kangen,
awit sawetara candra suwene ora wawan pangandikan kanthi pratitis marang jeneng sira Dastarata klawan putu-putuku Kurawa kabeh. Tah, ndungkap angka 3 Punwa bakal nyatakake pawarta. Awit miturut kembang rawat-rawat ujare Mbok Bakul Sinambiwara, pawarta ingkang binandung ing karna aku krungu pekabaran lamunta. Durung suwe iki Ngastina nganakake wisudan ratu anyar. Tah, sapa sing diwisuda dadi ratu ana negara Ngastina? Ora ana liya putramu pembarep Kurawa, si Jaka Pitana ya si Kurupati. Kabar iki kabar sing bener apa kabar sing kabur? Tegese luput mara gage. Aku wene ana katrangan, Dastarata. Pedhe. Kaluhuran dawuhipun jengandika wa Panembahan Bisma. Bilih sampun wonten Tri Candra menika utawi 3 wulan menika negari Ngastina ngawontenaken wisudan Ratu Anyar. Nuwun inggih anak kula pembayun, nuwun inggih pun Jaka Pitana ingkang jumeneng ratu wonten ing praja Ngastina. Aladalah dadi kabar kuwi mau kabar sing bener lakar kaluhuran kados mekaten wa Panembahan. Kusik kaya winalik sing dadi rasaku, Dastarata. Nek miturut aturaning negara, yen miturut aturaning negara, yen to Sudarma Seda putra sing gumantinata, tegese yen bapake kuwi wis ora ana, anake sing wenang dadi ratu lan ngrenggani kalenggahane kang wis murut ana ing Kasedan Jati. Asmane kang wis jinempana ing angin cinandi ing awiyat. Mongko Dastarata, sejarah kang ana negara Ngastina kiyi sadurunge Jaka Pitana dadi ratu, sing dadi ratu ana kene kuwi ora ana liya adimu Prabu Pandhu Dewayana. Ya mung merga Prabu Pandhu kesiku dening Begawan Kimindama duk nalika semana, mula ora dawa sing dadi uripe Pandhu mati enom. Tah, yen to nyatane sing dadi ratu mapan ana negara Ngastina kuwi adimu Pandhu. Pandhu kuwi wis seda, kudune sing dadi ratu utawa mangkoni praja kuwi dudu si Jaka Pitana, nanging anake Pandhu Dewayana ya kuwi para Pandhawa. Tah, bab iki sing pengin ndadekake wa pengin weruh. Aku pengen ngerti dasarmu apa, wewatonmu apa. Kowe dititipi negara karo adimu Pandhu Dewayana karo ngenteni dewasane para Pandhawa. Sing menang ngrenggani negara Ngastina iki ora ana liya ya mung para Pandhawa. Lah kok iki kowe wis nemtokke pilihan si Jaka Pitana sing mbok dadekke ratu ana ing negara Ngastina. Iki dasarmu saka ngendi? Wewatonmu saka ngendi, Dastarata? Permara reh manguswa umyung ambrengeng gati karunaning kasuwasih ring marga hemalatgung ore sang ganda mastrat maca leng-leng lalu mangulati surya mangrangsang wayah surya mangrangsang wayah umyo samara wayanto
Gage pitakonku Wangsulana Destarata. Kurawa utamane Jaka Pitana kuwi ora duweni hak tumrap negara Ngastina tinggalane Pandhu Dewayana. Lah kok iso mbok dadekke ratu? Dasarmu saka ngendi Destarata? Padha Panembahan. Waleh-waleh menapa? Sewu lepat diagung pangaksaminipun tartamtu wonten dasar kang sarta wewatonipun kula misuda anak kula mbarep nuwun inggih pun Jaka Pitana. Lah ya perkara kuwi sing bakale tak takokke. Dasarmu apa kok Jaka Pitana sing kok dadekke ratu mapan ana negara Ngastina kene? Duh Panembahan. Dasar kula sampun telas pengajeng-ajeng kula tumrap para Pandhawa ingkang sampun sirna utawi tumekeng lalis nalika jaman lakon Bale Sigala-gala. Lugunipun praja negari Ngastina menika darbeke para Pandhawa. Negari Ngastina badhe kula paringaken dhateng para Pandhawa namung kemawon Duhwa Panembahan. Nalika para Pandhawa tilem kepati wonten Bale Sigala-gala duk rikala semanten boten ngertos sangkan paraning bilai Pandhawa mati kobong wonten wisma Bale Sigala-gala. Dadi dasarmu ki mung merga Pandhawa mati njur kok wanek-wanekke tanpa njaluk idi palilah marang para pinisepuh klebu aku ngono Destarata. Kamangka ya Destarata. Kamangka upama aku gelem dadi ratu, sing dadi ratu ana kene iki aku. Merga aku nglengser kelungguhane Rama Sentanu Raja. Merga aku biyen ora mendem kelawan kalungguhan, aku ora mendem kelawan kamukten. Wakasane aku dadi pandhita ana ing pertapan Talkanda nyeramake uripku iki mung kanggo ibadah ana ngarsaning Gusti Kang Maha Nasa. Lah kok aku ora mbok tareni klebu wong tuamu, Yayi Abiyasa ya ora kok tareni, kowe nemtokake dhewe. Aduh nyuwun pangapunten Duhwa Panembahan awit wis aku saiki genti tak takon. Lah kok kowe nemtokke Pandhawa wis mati kuwi sing kandha karo kowe sapa? Sing menehi laporan marang kowe iki sapa? Jal Pendhita Begawan Bisma kepengin ngerti. Inggih Wa Panembahan. Gandeng kula awit lair sampun caca netra. Tegese mripat kula mboten mangertos padhangipun jagat. Kula mboten weruh secara pribadi kunarpane utawi jasatipun para Pandhawa. Kula namung nampi palaporan. Lah iya, sing lapor karo kowe sapa? Mboten sanes. Inggih namung Patih Negari Ngastina, Yayi Patih Harya Sengkuni. Ladalah. Dadi sing laporan karo kowe iki Sengkuni. Nuwun inggih lakar kados mekaten Duhwa Panembahan. Sengkuni. Kawula wonten tinimbalan ingkang adhawuh Panembahan. Aku tak takon karo kowe Wangsulana ya. Jumbuh karo pengendikane Destarata yen nampa palaporan mbok menawa Pandhawa wis mati kuwi jare kandhamu. Jal aku saiki genti takon, dasarmu apa kok kowe kandha Pandhawa kuwi wis mati ana sajroning Bale Sigala-gala. Pandhawa kok kobong ana Bale Sigala-gala ki saklugune isih ana pitakonan Sengkuni. Pitakonanipun wonten dawuh, janjane Bale Sigala-gala ki kobong apa pancen sengaja ana sing ngobong. Kirangan kula nggih mboten ngertos pas Bale Sigala-gala kobong nika kula pas liburan dateng luar negeri kok Panembahan. Kula mboten paham Panembahan. Oh iya. Lah kok kowe kandha meneh?
Kowe kok kandha menyang Dastarata yen Pandhawa ki mati, dasarmu apa? Dasar kula nuwun inggih. Sak sampunipun dahana menika sirep. Kula manggihaken bangke ingkang geseng, bangke ingkang kobong. Cacahipun wonten gangsal. Gangsal sipating priya, setunggal sipating wanita. Wonten mriku kula saged nemtokaken yen sing mati dateng bali sigala-gala niku para Pandhawa saibune Kunti Talibrata. Oh, dadi dasarmu kuwi lakar kasinggihan Panembahan. Usik. Yen to pancen bener-bener Pandhawa mati ana bali sigala-gala, kudune bangke sing kok temoke mau cacahe ora nggur 6. Amarga Punakawan Semar Gareng Petruk Bagong kae ya melu turu ana bali sigala-gala. Kudune bangke sing kok temoke ora mung 6 ning 10. Merga Punakawan ya melu turu ning kono. Lho, sinten sing ngertos Panembahan? Nalika bali sigala-gala kobong Punakawan sekawan niku pas medal pados rokok napa pados ngopi ngaten? Wekasanipun mboten melu kobong wonten bali sigala-gala. Ya. Jek iso endo kowe sengguni. Ya. Pandhawa ki isih urip sengguni. Lho, dasaripun apa? Dasare kowe isih eling lelakon rikalane jamane Prabu Baka. Prabu Baka sing gaweane mangan daging menungso. Kae wis mati apa durung? Nuwun inggih sampun Panembahan. Kowe eling apa ora? Sing mateni sapa? Sing mateni ora ana liya panenggak Pandhawa si Bratasena. Ana maneh nalika jaman lakon Gandamana Sayembara. Sapa sing bisa ngalahke Gandamana bakal antuk putri boyongan. Sing bisa ngalahke ora ana liya ya mung si Bratasena. Jajal. Dadi yen kowe nemtoke para Pandhawa wis tumeka pati, kowe kuwi kleru, kowe kuwi luput. Ora mung jare. Aku wis ketemu dhewe, aku wis adu arep dhewe kelawan para Pandhawa lan ibune Kunti Talibrata. Dadi cekak cukupe Pandhawa sak ibune Kunti Talibrata isih urip durung tumeka pati sing nguni. Leng-lenging driya mangu-mangu bangun kong kanduhan rimang lir lena tanpa kenin lir lena tanpa kanin yen tam tulusa yen tan tulusa mengko sang Dyah Utama mangya darajating praja kawuryanmu sunyarure ora pangrehing ukara karana tanpa palupi ati lar silastuti
iku saknyatane gunjang seret winangun boten meneluri ringan pangkuning rinangku kirangan merasa kami asik angin sesindenan kapok bakin jalan suwe-suwe menuju Prono bangkit pada kami Rama Sidra saya labda sumandi ngalilir kunjang Hanjarah kang puspita harum kasiliring samirana mrek sekar kadung ngas gandanyo maweh rarasraning driya ya jagat ya dewa ya bathara sing dirasani bocah wis teka nun sewu panemban punika sinten ingkang rawuh Jalaran kula mboten sumerap wis jajal yen kaya ngene iki kowe jajal percaya karo aku apa percaya karo Sengkuni Sengkuni kuwi ngendi ngenggon ngendi papan kulino apus-apus embuh dusun embuh desa embuh kecamatan kok ngendi ana Sengkunine mesti ora iso ayem liripun kados pundi panemban ing sekawit kowe percaya karo ucape Patih Harya Sengkuni yen to Pandhawa kuwi wis mati ana bale si gala-gala kuwi kabar sing goroh kuwi kabar kang rine kadaya dening Patih Harya Sengkuni nyatane Destarata nyatane sak mengko nadyan to kowe ora bisa nyawang kowe isih bisa ngrungokake swarane jare Pandhawa wis mati gila panenggak Pandhawa si Bratasena wis ana ngarepmu aduh mati aku Bratasena kowe isih urip aku isih urip kowe ning endi aku ning ngarepmu anakku bocah gagah
Oh, ya jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pramudita. Tak kira kowe wis mati, Ngger Bratasena. Awit aku nampa lapore Patih Harya Sengkuni. Pandhawa jarene wis mati. Aku rumangsa kedosan dening wong atuwamu Prabu Pandhu Dewayana kang wis nyuwarga. Nanging bareng kowe ana ngarepe punwa bungah. Bungah rasane atiku aku seneng. Aku bombong merga Pandhawa isih jangkep urip. Pangestumu Pandhawa isa luwar saka bebaya geni kang mapan ana bali sigala-gala. Oh Dewa, yen pancen kaya mengkono apa sing diucapke Patih Sengkuni kabeh goro, kabeh ngapusi. Sengkuni kowe neng ndi Sengkuni? Kula dateng mriki Panembahan. Ndredeg kowe. Lekno mripatmu iki sawangen. Bratasena isih meger-meger urip. Pandhawa isih jangkep 5 kunthi ya isih pilaringan panjang yuswa. Kowe ngapusi aku Sengkuni. Sengkuni bosok cangkemmu. Kebangetan kowe. Kamangka negara Ngastina wis kadung ndak wenehke anakku Jaka Pitana. Destarata, lungguh Kang Prayoga sabar luwih dhisik Destarata. Piye iki? Bima wang-wang kunta kumpul patang gedhe sayang gongkara. Gadani romubat mahabit ing Destarata bapakku gedhe. Ora perlu getune lelakon kang wis kawuri. Kabeh mau wis pinurba dening panguwasaning Gusti Kang Maha Suci. Nanging Ngastina iki hakmu Bratasena. Ngastina iki hake Pandhawa. Kamangka wis kadung tak wenehke karo anakku Jaka Pitana. Yen kowe njaluk baline Ngastina, yen kowe njaluk tinggalane bapakmu Pandhu tak wenehke saiki. Aja salah penampa. Tak aku rene ora arep njaluk baline negara Ngastina tinggalane bapakku. Nanging tak aku rene arep paring kabar yen to Pandhawa kuwi isih urip, isih jangkep. Negara Ngastina kene bene kanggo kakang-kakangku para Kurawa anggone padha kemul kamukten. Para Pandhawa ikhlas lahir terusing batin ora bakal ngundat-undat tinggalane wong tuwa. Para Pandhawa kepingin mandireng pribadi tegese ora njagakake paringane para pinisepuh. Wela dalah luhur bebudenmu Bratasena. Lajeng menika kedah kados pundi wa Panembahan? Ngene wae. Ibarat kloso sing gelar Sengkuni sing gulung ya kudu Sengkuni. Sengkuni kula wonten dawuh Kakang Dipati, iki sing gelar kowe. Kowe kudu bisa nggulung. Nek ora bisa ngrampungi perkara iki amrih negara Ngastina padha tak deplok ndasmu kowe. Sembah nuwun wanci saha sasana ingkang dipun paringaken dhateng kula Patih Harya Sengkuni.
ingkang kula hormati Kakang Adipati, Panembahan Bisma ingkang kula pundi, anak Angger Jaka Pitana ingkang kula tresnani, ngudar gagasan supados negara Ngastina mriki mboten ruwet. Saderengipun kula ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaten nggih. Sakmenika niku ibarate sega pun dadi bubur. Ngastina sampun diwengku dening anak Angger Jaka Pitana. Lah kagem liru utawi kagem ijol, Pandhawa kedah dipun paringi bumi mrentani utawi sinebat alas Simbar Maruta. Inen mbabati para Pandhawa yasa negara gawe negara sing indah. Dadi ora kena Pandhawa kok tenguk-tenguk nemu kethuk. Awit nyuwun sewu Sengkuni duwe dasar. Nalikane bapake Pandhawa Prabu Pandudewayana ingkang dadi ratu mapan wonten negara Ngastina menika, Ngastina menika negarane jek melarat. Ngastina menika negarane isih negara miskin. Lah bareng dipun cepeng kalian anak Angger Jaka Pitana senadyan to taksih Tricandra utawi 3 wulan, negara Ngastina sampun ketok menjila. Ngastina wis dadi negara sugih, negara sing subur. Pun niku usul kula Pandhawa ora usah diwenehi wujute negara Ngastina ning diwenehi wujute alas bumi merentani utawi alas Simbar Maruta. Pripun niki Panembahan? Gumantung kowe Bratasena. Kowe gelem apa lah diijoli wujute bumi merentani? Ya, aku gelem. Ya, yen kowe gelem diijoli wujute bumi merentani utawa kang sinebut alas Simbar Maruta, kowe njaluk bantuan apa saka negara Ngastina kene? Apa kowe njaluk bantuan Wadyabala? Mengko Wadyabala sakanane dikerahke kanggo mbantu Pandhawa mbabati alas. Apa Bratasena njaluk bantuan Probaya? Mengko kareben bondo Ngastina kene dikuras kanggo ngragati Pandhawa anggone bakal bangun negara. Aku ora njaluk bantuan Wadyabala, apa meneh wujute bondo donya. Sing tak jaluk mung pangestune para pinisepuh. Muga saka donga pangestumu bisa sembodo kang jinangka dening para Pandhawa. Ora usah dadak kesuwen. Dina iki uga aku njaluk pamit lan pangestu. Ya, pangestuku banyu mili Bratasena. Eyang Talkanda, Bratasena njaluk tambahing pangestu. Ya, Bratasena ya. Pangestuku Gumraja kaya banyu seduda. Muga-muga sembodo kang jinangka rahayu kang tinemu, Basuki kang kaesti, gagah ingkang jinangkah Bratasena, gandanya Sekar Gadung. Sumawur ing Megajodo.
Bayak-bayak prawadya balagung ing prajurit mengsah mempeng sadaya anyo gumregoto mantuk kang samya alumaris anempuh reksa gung kusuma wicitra ing Kartamarma kula wonten dawuh paman ing tata lair Sengkuni ngusulne bumi merentani ya alas Simbar Maruta dadi ijole Pandhawa. Ning sejatine batine Sengkuni bakale ngloropke para Pandhawa ngangkah patine Pandhawa. Liripun kados pundi Duh Paman? Bumi merentani ya alas Simbar Maruta wis kondang dadi alas sing angker wingit. Sadroning alas akeh kewan galak kang sarta jim setan priprayangan. Yen iki mengko Pandhawa wis kelakon mlebu lan babati alas saperlu mbangun praja mesti para Pandhawa bakal mati ngenes ana sajroning alas. Mekaten Paman Harya, ya pancene kaya mengkono. Negara Ngastina kareben tetep dilenggahi kakangmu Jaka Pitana sakurawane. Penak men Pandhawa arep jaluk baline Ngastina. Biyene negara Ngastina jaman sing ngasta bawat pemerintahan Sinuwun Prabu Pandhu. Ngastina ki negara melarat. Negarane babar pisan ora maju. Nanging bareng sing dadi ratu anak Angger Jaka Pitana, saiki sawangan gele. Ngastina wis dadi negara sing maju. Negara sing sugih tur ya subur. Lah kok bareng negara Ngastina dadi negara apik, bareng Ngastina dadi negara becik, lah karep jaluk bali para Pandhawa. Anggepe apa? Wis bene. Kabeh wis tak niati. Kabeh iki saka tekadku kareben para Kurawa iso urip mulya. Kareben para Kurawa iso urip mubra-mubru, keceh Raja Brana kinemulan derajat pangkat. Nok-nok don ngestaken dawuh Paman Harya. Mula kang mangkono sak mengko kepiyakna Wadyabala Kurawa. Kon ngawat-awati lakune si Bratasena. Yen iki mengko Pandhawa durung sida mati, aja kesuwen Pandhawa metu tekan alas enggal ditelorong tombak ben modar pisan. Lho nggih ngestaken dawuh Paman Harya. Surak siaga aja nganti lali. Waton lanang nyekel gaman lading pangirising daging bathok wadahe getih. Budhala dina iki Sata Kurawa. Umrih kang bala lumares. Prabu Sana
Ya.
maju maju. Wah. Woi. Ah. Hei.
lenga patra